karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Dino iki sangat-sangat sederhana banget mae ya pemirsa. Soale persiapan wis sesuk kan arep poso ya. Dadi iki mang mae sakjane ape gawe mie tak urungkan pemirsa. Dadi mae nyayur menir sambal kemangi. Kemangine gak dipekno. Iki lawohe balur. Dadi persiapan iki mangan dhisik. Disambi nggodhog banyu tak tunggoni pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ki mang suson anak lanang sing ngemboi, cuma ki piringe kecilin pemirsa. Dadi ki dikeki mangkok ben ora kutah. Bismillah. Sangat alhamdulillah. Jangan menirok graule ngene. Graule kacang. Nek ngutil iki kok guri. Terserah apa ngutil. Iki dikeki ngono kan delah ndang ngekeki ya. Menengake kok. Aku derene ngutil kok perkara lalapan. Kayak iki kan delah samping iki icir kacang merah tak dono sik. Nah, sebelah sini ku awang iku icir kacang iki. Nah, ini ki berwangi apa jenenge panen dikeki. Dene magrib dikeki pemirsa. Delah njuk kacange yo. Dene magrib dikeki sak kresek. Aduh jeblok. Lho. Delah njuk kacange. Siji. Juga yang mentahan enak. Dioseng enak. Di kelo enak. Kabeh enak ya cang. Ambek dek nane iku padang ndi. Iki jelah panen bawang. Apa mak? Brambang mau bawang mak? Brambang dikekne. Nah, brambang dene ora usah. Hajine gak usah tuku brambang. Ngono. Ini ki mek jane nek mok siji loro dipangan iki ra apa ya mak ya. Kecuali nek didol lagi gak oleh. Heh? Arek kowe ndi wong gak padha nek mak ngono gak masalah. Nah iya. Jane mek siji loro iki ra apa-apa ngono. Pentinge heh? Mosok mangake lho. Penting dipangan ngono. Nek mek dienggo didol yo jelas seneni wonge. Mosok wae wong jupuk dol kan gak etis. Tapi nek mek siji loro pas mlaku pene tegan nyaut sitop dipangan turut dalan. Gak apa-apa. Labine dimonyo-monyo. Iki kok targete 2 sublok pemirsa. Gimana apa tak kelas asem, tapi gak seneng enak tak kelas menirah ngono. Mbok sing enak kacangnya, bayam ya ora. Kok seneng sang to. Enak diosek, Mak. Asin-asin gurih. Tak seretan ora nek. Nek ngene kan gak seret. Ora seget pemirsa. Engko bengi mulai terawih. Iki engko 2 sublok kudune Mak ya. 2 sublok. Ben. Ben sesuk arek turu ae. Posok ya. Ban godhog banyu, mangan ya engko terus mbah-mbah. Bar wis bar ya karek turu ae nganti sesuk, nganti bar poso, nganti bodo ya. Mantep banget. Enak mak kacangnya jebule ya. Ama mek sitok wae delah. Ya sik mangan ora mangan sini kulkas. Nek enak be. Wis entek iki maune lak iya tunggale Dikeki ku yo. Kene derene nyamot. Padahal iki dikeki kan tak nggo lalap. Peh iku pemirsa kan videone kan tak pekno kok kacange utuh kuwi. Aku malah gemek. Ya mane. Pikirnya aku nyomot. Dia dikene nenek ngutil ae jere. Aku tapi danjane ora apa-apa mak nek siji loro dipangan ki. Wong kan ora padha ndi kok kendeni neh ora padha. Ngono ya bodo amat nek dipangan. Nek didol mono lagi gelem muring-muring. Ndi enek sing tuku ibarate
Endi sing anu arep yo kono monggo kersa pemek. Nah iya. Kaya apa wae lah intine ngono kae. Ya ora. Bajangan kaya dondong, kaya godhong dondong, kaya apa mak terus duweni kuwi seneng kuritan. Iki waloh ceblok paloe. Ora ceblok bosok. Dia ape tak keloe. Di sene badange. Bisa Tak delok. Badange sik ora gue man pemirsa yo. Kok yo digodhog yo enuk. Dikelo yo enak. Terus di apa? Digawe mendut. Alah mendut kesenenganku ya Allah. Iki ya delok pemirsa. Bener pemirsa iki lho badange ya Allah. Padang walahe kae lho mae cirane akeh. Ngurine kaya alas pemirsa ya. Delok-delok iku siji. Ya ora. Iku waloh. Kae loro kae. Walohe tuku loro wis iki nek kerasane nguri kene. Ki gedang tuh, iki gedang barang. Oh. Loh. Jan nipol. Wah, nganti meruntus, Lon. Alhamdulillah. Karena nggone gendine iki lho mati. Ben ora anu ketemu. Yang sugokno sik gene. Wis tak sugokno padahal. Mati yo di malah kok. Lho. Nanti engko murup kok. Cicil kayune. Tugone beda murup nek ora genine mundur. Nek ning omah ki nyemiki godhog banyu. Tuku galon ngentekno dhuwit. Gaweane ning omah ngarit dadine ki yo ora usah tuku galonan. Ya apa ora? Jadi dhuwit kena dienggo liya. Walah ndi ape poso tek ora iso apa nek arane tuku bakso. Tuku bakso di. Seger wis arek aku. Ini tek kon tak ditugoni iki lho. Panas. Wis lah. Wis kok opo bae kok. Godhog banyu entuk rong subluk. Wes enak sak subluk, sak subluk kene. Maksude iya, kan rong subluk iki iki. Dadi udan pemirsa iki mau. Dadi tak tunggoni ae. Soale ngene lah yo panas pemirsa. Ning dhuwur ning jero pawon ae. Gene mundur. Yo siapa pemirsa? Kaya ngene. Loro siji. Iki sak subluk kene. Kurang sak subluk. Tak wis subluk ta. Di urung banyune urung burap-burap. Urung metu-metu. Iki teluke wis meh iki lho. Iki kok kayune urung tak wis umum. Enak no iso dienggo kadang-kadang opone rasa nggo kompor.
Enak, nek kayune garing iki enak ndine pawon sakjane. Lah oleh kayune ndi iki? Nek njupuk kok Tegal. Bong Hmm. Tegor nane. Obong kok Tegal. Heeh. Kan Tegal kan diciri jati mubeng. Iya. Kae sing jamane kowe mbek Pakmu, muniku nek duwe wis gedhe kan apa ngantek duwe SMA kan wis gedhe, Mak. Oh, nek dienggo butuhan. Dadi iki seneng bong urung kena dienggo butuhan, soalnya kan ditegor dienggo jembatan arek kaya ngono apa dienggo apa lah intine pokoke Ning bong. Di jembatan apa ya? menawa jembatan kayu sing lho kan kayu. Bong kok sapa lah sing ndi le? Sing bane makom kuwi lho, wis tegor kok. Wis suwi kok wis ditegori kok. Bong nganti makam. ayune wis garing. Bong nganti makam. Iya, Tegal iki kene. Iya, sing wit jati sing anunan kuwi. Sing tengah bong kuwi. Iya. Dienggo apa? Ya dijupuk kayune toh, Le. Njupuk sapa? Pake. Kok Pakmu yo tukang srekel, Le. Kabeh sine pun dikedili, dienggo arahe dienggo pokoke dienggo jembatan sing kuwi lho Oh, menawa. brok awak kuwi. Oh, cara nyumbang ngono nyumbang. Kok nyumbang ya ora nyumbang terah kayu bong. Nek wis iki rone dianu sing ning kuburan ki bareng ditegor. Kok iso gak ra piye kowe? Gak ero ya. Wong sing ning kuburan kene ya wis ditegor. Kayune wis entek diobongi. Mulane dindo ngene lho pemirsa. Ah, kayu makam dibakar atau diparani. Alah, arek niate pemirsa yo, awake dhewe kan niate kan apa? Godhog banyu cara mono butoke dienggo ngono mang mesti ya wis biasa. Ya biasa tak nggo godhog banyu terus. Cute tak dekek kene mbah gejugruk ning kene bora ya gak. Yo ngene ndur ngene, mandenge ngene. Ki wong iki tek kaya kok dijupuki ngono mah diobongi karo piye. Ki lho malah ngumpul bareng ki lho, Mak, bareng kebul. Jere wong dienggo persiapan paling ngondi. Persiapan apa? Poso. Maksudnya dienggo persiapan sing kirane tetel-tetel kan ngono ki ya dibet garing se Apa ayo kayune. brok awak kuwi le. Iya, Iya. Ya ya. Pokoke dienggo kuwi. Jadi ki delok jek soloke jek rada teles. Yes pemirsa kaya ngene mang yo sedikit kita sampai berbincang-bincang karo anak lanang. Mosok ditegor wis ndek apan suwene mbok kok ora mudeng ning kuburan sing iki yo wengenane wis sampai wis entek kayune gak mudeng lho. Wis tak tutus sakmenae videone mak yo sing video amburadul. Soale wis mbah udan sing piye yo pemirsa salam tinggal laku perbuatan keluargane Mak Legini family minta maaf yang sebesar-besarnya. Sesuk wis mulai poso pemirsa yo. Nenek salam tinggal laku minta maaf. Ngeblek pemirsa yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.